jaluk tulung sapengingonaring mamagus sing kanggo gamelane ngati minangka sedulur kula dhewe mamayang iyane gedhi aduh jagung bakarani pagir kepo madipakoni mamailang agus bareng mamailang iyane keti ini man katone maning saya katone sayange mamailang agus ijo-ijo gudang kemilik yang kani tibaning pangkon tiang kari tibaning pangkon bersada bebelia salasari kesawang katon yenawan tetep sedina yena bangi tetep sewengi kelawani banyu mata brebesni kelingan sing bali-bali kelingan mangan sing orang lajuning punakawan sekembaran ingkang ngiring pengalan soka meglung sakti iku sejak angupadosi kraton Pusur Bumi Cirebon iku mlangsat kamiarsa gegereng tiang ingkang sawaga sumbar-sumbar mila tujuananing pawongan wau badhe tanglet ganti kang cinatur kocapa lajuning tiang sayembara ingkang samadya gusuran ngangdikaning kandang garu no Gandasari ngono paran ada kaken sinaturan siraja wong wadon jare ana selokane wong ngomong wong bagus pira lawase wong sugi pira suwene macem-macem sirang ngulati perjodohan sampai kira bisa ngungkuli kesakten langkah manusiane ju apa waktu beli kepilih parnisun terima kasih piring putri wong ayu katon gumelis ari wong ayu katon gumelis song dino katoning mata mamelang hari mamasa katoning mata ora arepan milih wong gagah perkasa ora arepan milih wong sugih masalah dunya arepan sidra arepan picek jengkol lamun bisa nandingi kesaktian ingsun kudu dijodoni ingsun percuma no umpama awakmu rusak dening gampal tangan ingsun awak kirane sidra isune tua kabeja duweni garwa ayu akibatnya sidra wis aja kakek ngomong aja ninglarane pati untuk sudah tenang orang bakal kepelaju ayo waktu jam kinugas ya
pengen weruh aning kesaktian ira wong wadon. Sediakaken maju patu pantang mundur belani sing gawe kebenar Mama Junaidi minangka bos rajungan sing hormati matur kesukun Mama Langian Mama Hari sareng Mama Langi duwe kedhi kula aturi matur kesukun Mama Lupti Bapak Lupti kula aturi matur kesukun matur kesukun Iman godong delima Mas Dede Mas Dede kula aturi matur kesukun sing paling ganteng dewek sing paling eman dewek minangka sidulur kula dewek Mas Dede minangka sarumban dancer Bas sarumban dancer paling eman esek tinggal pilih. Putih bunga kecubung masih putih bunga melati Hei Mas Dede putus tali kena dia sambung putus cinta setengah mati kelangan ipungnya sisi sampona aduh kula aturi matur kesukun matur kesukun Larapati tergadap wong aja. Mas aja. Sepati Mama Junaidi bos rajungan dewe Mama Junaidi Saten bos rajungan bos rajungan Jakaken masa Melayu kurang ajar Tuntang isa bandi nabi kising orang anak mikiri sing ora nana mana mene bonggane sapa gawe kaitan wong enom dermang lakon aleleh matana diganti mang lo sesama tamarin kanjara mama ibumu wis ganteng bae apa kang dadi karep penawak Mas Dede sing sarombane sirkulaturi matur kesukun
Bapak Lupi, Bapak Lupi, Bapak Lupi, kandas sisi iki. Tiga nyawa ulat tiga nundung ngari kena ngabecike. Bapak Lupi eling baik kena ngabecike. Wong demen arang-arang ketungkun ari wong demen yen awan kebayang yen bengi dadi impian. Mama Junaidi minangka bos nasungan kula turi matur kasuku barang Mama Husene kedi Mama Lopi matur kasuku. Mampananginipun Kiandang Garingkang ditota mangadep baring Mas Ayu Gandasari ikum boten wenten wangenan wondening apan Mas Ayu Gandasari geblag maring gembunge Kiandang Garia temblek dan dawing cucuk kunde yang boten tedas dan ajar kalian kampucinda boten saged keplajeng milani Mas Gandasari kados dening raos kadese nanging sungkan nyerah diri. Ayo maju aja maju terus. Cinandak masih mongsungkan malah berangan isun dan tendang sampai tumiba enak iya nawaku kaya mengkono nah prianggan isun ki bliarpan kanggo pamer ngulati jodoh prianggan isun ngulati perjodohan bliarpan kanggo mbeberaken kebagusan sejane kanggo sangu urip bebarengan. Ana slokane wong ngomong lahir batin dunya akhirat ajaning warase larane patine ditanggung jawab dening apa wong arepan nganak nang perjodohan modele mengkenen luput prianggan ingsun bisa doni jodoh kelagan awakmu wah bisa-bisa jadi kebal. Wadon beli kena kanggo pedaringan wong wadon beli bakal bisa ngerawati harta banda kedirane mung bagus karo kesakten prianggan ingsun wis duweni syarat eling apa langkah wadon maning kang bagus jagat beli sagodong kelor ana lor masih ana lor maning kidul masih ana kidul maning wong lahir beli wong siji loro no ngulati jodoh maring awakku arten butuh apane prianggan ingsun bisa wis tetep kena den sebutaken ingsun kena den arani ki pekandangan ngandang amarah jodoh kelagan awakmu bisa tekuasai pengen duweni milik jodoh kelagan wong ayu beli bakal jodoh ingsun sanggup nyadari los langsungaken yen awak kang kamu konona prianggane sun mireh biarpan langsungaken jodoh maring awakmu beli mantek dadi alangan apa-apa.
pipet menegara sakepala ngajak tanggung rela pati demi negara demi negara bos langena putra Rikir kaliun tadar magari kapan tekani waktune arep kapan bae tekani waktune yen awan tutup sadina yen bengi tutup sawengi yen bengi mah bos langena putra tutup sawengi kau manis sepeduk kula lakoni sepeduk mana kula lakoni sadina sing ora nyangga sadina sing ora nyangga mamelaya ayo mamelaya faaidawan Boleh-boleh sabab pawon lereng dari ketuan nasi ora ketunggon bos sarubanden serminang kacung dede sing paling ganteng dewek lan sing paling eman dewek kilang lipuang jadi sampun mari kulane ya maling-malingan ada temen ya wis karuan jangan insunku dipoyok wong wis tua dipoyok wong ompong disebutnya mampu pace mateng mampu bako bae ya wong beli jodoh maya beli jodoh mung cuma jaga ke temen omongan ya maling-malingan ada temen ya kedua kenapa sing hormati mamelang agus sing paling ngomong lang ka batu dek ngerecos baik ngobrol balik siapa sih beranggan ingsun ki jare dewek sih duda tua pengen duwe keluarga maning mung pada ulat di keluarga kira-kira sing ayu sing pantes isun kuman dah senengnya dilalah anak dengan makan liwedekan sing rumikan di bumi alam mung ana lagune apa lagune sayembara sayembara balapan karung duduk pansal pinang duduk balapan mangan kerupuk kunura iya rasanya maja ora pada sayembara ngadu kesakten ngadu kadigdayan ngadu kawicaksanan alon-alon paliwaton mata liwaton lah bareng petuae ya isune bagian sora wong wadon ka isune wong wis tua ya tenagane kurang mulane isun kepintal-pintal ya mung ya nemen-nemen temen wong wadon sampai ngajak gulet gelem dadi jodone lamun wis kalah
sing bener. Masih anak. Ya. Apa ra? Ngomongnya priben cepat tua. Ora pilih nusa. Kenalan asal ketungsa sing penting mah. Sing penting asal ketungsa. Wedang jalan kepiting sahabat tampingan. Gapin loyo telawasme. Ngari kapil saumure. Neng sapa suni titiri. Neng sapa nang sangat kerasa. Badana siji. Jadi kapiran. Ngomongnya mengkenen ya bocah blesak. Yen orang ulati wong sugi, orang ulati wong gagah perkasa, orang milih wong bagus, blesak, cidra, arpan pentok, arpan dingklang yang bisa nalukaken kesaktene wong wadon kuwen, iku diaku laki nih. Oke sira, cocok juga. Alah. Layong sore pada esok gawe katon dasa koyo geng. Bidana pikir sekarang ora kena madan yang ngeri makin lawas gawe larang. Gawe larang ora kena disabari. Sing teliti hati-hati sing awasa laku lampake. Mega madong ngawang-ngawang tranquil yang si kadal sisi kenging Began udang beli teganya awang yen wis kalingan kenang beciket kalingan kenang